Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya sing diarani Islam sejati iku ora padha karo sing diarani Islam murni. Dadi aja dipadakna lho. Arane Islam sejati karo Islam murni. Nek Islam murni arane murni iku ya murni saka Kanjeng Nabi, saka negara Timur Tengah. Dadi Islam sing asli murni saka Kanjeng Nabi Timur Tengah kono. Iki Islam sing nyel nganggo ilmu Islam, ilmu Arab kono lho. Ya wis basane nganggo basa Arab, terus budayane tradisine ya nganggo Arab kono. Islame apa Islam murni iku hubungane apa ya? Islam murni iku hubungane antara lain ya kaya kurma ngono-ngono ku lah, terus kaya apa ana hubungane karo kurma, budaya-budayane lah, budaya-budayane Kanjeng Nabi ben kok ngono ku. Iku arane Islam murni itu. Tapi sing diarani Islam sejati neng tembung Jawa kan arane sing sak temene. Lah sejatine ya Islam iki kan sebenarnya ya diarani agama, tapi yen neng kaidah Jawa Islam iki arane ajaran. Nah, ajaran Islam iki ku sebenarnya ku nek dijabarno secara luas lho, dijabarno secara luas iku ora padha karo sing arane agama Islam. Mergo yen agama Islam iki jangkauane iku luas. Jangkauane iku luas, ana kaya misal adat istiadat, budaya lan tradisine. Ki arane agama Islam. Tapi nek ajaran Islam iki ajarane lakuwe Kanjeng Nabi. Nah, ajaran Islam iku ajarane lakuwe Kanjeng Nabi. Ku ajaran Islam. Lah mulane iku mang sing diarani Islam sejati iki mang lelaku sing sak temene. Dadi lelakuwe Kanjeng Nabi sing sak temene. Lelaku iku duduk kebiasaan, duduk kebudayaane Kanjeng Nabi. Tapi lelaku iku olah spirituale Kanjeng Nabi. Sing ana ning ajaran Islam iku mang iku arane apa? Ajaran Islam gawe ajaran Islam sing sejati. Nah, dadi ku mang maksude Islam sejati ku ngono tuh. Islam sing sak temene. Ana sing takok sale dulur. Islam sejati kok sing diarani Islam sejati ku ora ana poso mute. Sedulur sejati, kakang kawa di hari-hari, ora ono Kang. Jadi iku sing dimaksud panjenengan iku termasuk Islam murni. Nah, Islam murni kan wis pokoke nggae dalil-dalil nggo basa Arab, mangane sampai kudu kurma sik ben oleh pahala kan ngono. Terus wis pokoke ana hubungane karo ngono-ngono ku lah. Iku arane Islam murni. Tapi nek Islam sejati iku lelaku Islam, lelaku Kanjeng Nabi sing sak temene, tanpa ana penambahan lan pengurangan. Mergo sejatine Kanjeng Nabi biyen niku gawe ajaran Islam. Gawe ajaran Islam iki sejatine iku ajaran sing lemah lembut, ajaran sing welas asih, ajaran sing cinta kasih. Lah nek ajaran Islam iki iso dilakoni menungso sampai bener-bener istiqomah lho. Iki sing bakale menungso iki mang iso njalani Islam sing sejati. Dadi Islam sejati iku panjenengan iku ora nylentong ngiwa lanengen lah, ibarate ngono. Ibarate iku panjenengan iku lurus tegak lurus karo lelaku spirituale Kanjeng Nabi. Dadi yo sebenarnya dulur yo kaya sing pernah dibahas karo
para ulama, para guru-guru agama ngono ku ya. Sing dibahas iku awak dhewe kudu niru kabeh lelakuwe Kanjeng Nabi kan ngono ya. Ana kata-kata koyo ngono ku. Jadi dipikir lelaku Kanjeng Nabi ku mulai mangane koyo mangan-mangan apa kudu ditiru, carane mangan kudu ditiru, carane Kanjeng Nabi turu kudu ditiru, dadi ben supaya jarine oleh pahala. Iki sebenarnya kata-kata iki bener, tapi ya mungkin sing generasi-generasi waktu penyebaran agama Islam iki mang salah memahami, kurang memahami lah istilah itu mang. Jadi istilah dhewe iku kudu wajib apa ngikuti jejak Kanjeng Nabi, ngikuti lelaku Kanjeng Nabi. Iki istilah iku sebenarnya iku ngene tuh. Awak dhewe iku ngikuti jejak spirituale, laku spirituale Kanjeng Nabi. Sing bener iku ngono, Bro. Enggak kok kebiasaan kabeh Kanjeng Nabi iku ditiru. Tapi laku spiritual sing ditiru. Nah, iki mugi-mugi dadi pembelajaran mana ya aku karo panjenengan sedaya ben bisa menyikapi apa iki ya cara ngono pernyataan-pernyataane para sahabat Nabi biyen supaya dhewe dadi bisa dadi ajaran Islam sing bener-bener sejati, sing bener-bener sak temene, sing bener-bener saka lakuhe Kanjeng Nabi kuwi dhewe bisa ngikuti jejake temenan. Nah, pun ngoten mawon. Mugi-mugi panjenengan iku iso memahami lah endi ajaran sing murni, endi ajaran sejati. Jadi masih murni, masih sejati iku sebenarnya iku lek dilakoni nganggo ati nek dhewe rasa pangrasane dhewe ya bakale apik dulu. Bakale apik ya ning padha manusane ya apik marang penciptane niku. Pun nggih sak meten mawon dulur ngapunten kathah kula mboten dangu-dangu penting kula saged jelasaken iki saged damel pepiling kangge panjenengan sedaya. Ya pun, sak mawon kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.